satu, dicoba, dicoba. Satu, tes, satu. Satu, dicoba, tes, satu.
tes satu. Dicoba satu. Tes satu. Dicoba. Sebagian nggih kathah nggih nek niki biasane dilebetne mboten kepanasan. Niki pengombong dilebetne nembe acara panggih terus lung panampi. Tapi nek memang toh dari pihak iki pasase. Masa asingan dirubah kan itu pun dirubah mawon. Dirubah riyo mawon. Pun dirubah mawon. Nggih dirubah pasrah rumben. Pasrah setelah pasrah persiapan betul nggih pambedoling karmaning kembaran paparan saking ngantenanan nembe dikomlebet. Nggih temune teng yo iki sarep mlebu lho. Tapi kan masuk. Enggak ini masuk, ini kan masuk. Kontak cepet loh. Pengantin wis masuk. Siapa yang nyambut? Yo. Yo orang tua. Nggih. iki pasase. Pasar. Dan t-shirt nih. Pengantinnya sarmoro. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syuting ini siap sih. Nah, mulai kudu tukang syuting supaya mulai tanpe. Karena kami juga menyandra dari sana, mungkin nanti di sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala likafati ni'matillah la khawla wa la quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alul baiti ajmain. Syukur alhamdulillah kita tansah aturaken kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang ing dalem menika dinten Sabtu 21 September 2021 gangsal 2021 sekawan kapareng keluarga saking Bapak Sugianto dalah Ibu Yatmi anggadhahi damel inggih menika ngawontenaken acara panggih pinanganten. Syukur alhamdulillah adicara ijab kabul sampun kelaksanan kala wingi kanthi lancar pratitis wonten-wonten manggih alangan rubida menapa.
Sholawat dalah salam sumangga tansah kita aturaken kunjuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul Khotamul Anbiya, panutan sa alam donya ingkang mangke badhe paring syafaat dhateng kita sami wonten ing alaming barzah. Allahumma amin. Alhamdulillah wonten ing titiwanci menika para pangombyong pinanganten kakung utanipun saking keluarga ageng Bapak Mulyono dalah Ibu Ngadinem ingkang pidalem saking Benowo Jedak Sidoarjo Sragen Jawa Tengah sampun kepareng rawuh ing pramila sumangga adicara ing siang menika enggal kawiwitan dateng para-para ingkang pinanggenah mratelakaken rancakipun adicara sumangga enggal samapta ing gati. Saderengipun adicara panggih mangke badhe kawiwitan adicara pasrah lan panampi ingkang mangke badhe dipun sarirani dening duta saking keluarga ageng pinanganten kakung. Saking pinanganten kakung Bapak Suparjo dipun dampingi Bapak Taman kalian Bapak Sukiti inggih menika ngaturaken pasrah dhateng keluarga pinanganten putri. Nggih. Katur juru musik semonggo dipun samaptakaken gending Kebogiru kangge mangayu bagya rawuhipun keluarga ageng Bapak Mulyono dalah Ibu Ngadinem ingkang tebih-tebih rawuh saking Sragen Jawa Tengah. Sumangga dhumateng para rombongan pengarak pinanganten kakung keparenga tindak mlebet sugeng rawuh kanthi lila mardika mardiganing manah dhateng dalemipun Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi wonten ing tlatah Sunu 3 Kecamatan Talo inggih Laladan Makassar Sulawesi Selatan. Mohon mic-nya satu lagi. Inggih sabar sawetawis kanthi nenggo wekdal ingkang sae. Sumangga adicara salajengipun adicara pasrah lan tampi saking keluarga ageng pinanganten kakung dipun tampi dening duta saking pinanganten putri kasumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Kunjo dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang satu dina bekteng. Langkung-langkung dumateng popoen ingkang utaman ingkang pantes pinundi.
para pangemban pangmating praja, para satri negari ingkang dados pandam panteng kalodase ingkang sinuba sekaring panghormatan. Para alim ulama, para kiai, para haji hajah santriwan satriwanti ingkang ngrintelan dalu tansah suwanding kitab wayang ilahi minangka kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Boten kadalumben dumateng katang werda sarana madya para tamu kakung miwah putri ingkang tansah kula tresnani. Dumateng panjenenganipun Bapak Abdullah Zainuri Turyanto ingkang angemban dawuh luhur wonten ing madyaning pawian punika minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi. Sowan kula ing ngarsa panjenengan minangka duta sarananing saking panjenenganipun Bapak Mulyana dalah Ibu Ngatinem tiyang sepahipun penganten kakung ingkang bidalem saking Bedowo Jetak Sidoarjo Kabupaten Sragen Asri Jawi Tengah. Sowan kula ing ngarsa panjenengan minangka saderengipun kula matur langkung rumin kula dherekaken muji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung nggih karena miwah berkah pangestunipun kula sarungungan kanthi rahayu wilujeng boten wonten astunggaling punapa-punapa. Sowan kula ing ngarsa panjenengan nggih punika ngaturaken salam taklim ugi salam takzim dumateng piyambakipun Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi ugi sangyang para rawuh para pilenggah kula ikraraken kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun kula sarumbangan sakmenika badhe ngaturaken wonten ngarsa panjenengan Sekar Cempaka Mulya nggih punika anak Mas Bagus Temanten Adiyanto putra saking panjenenganipun Bapak Mulyana dalah Ibu Ngatinem ingkang menika saestu nuhoni kanthi pasarujukaning pirembangan ingkang wedal kawuri bilih ing dinten winaton nggih dinten menika anak Mas Bagus Adiyanto badhe kapanggihaken miturut satataning adat widi widana ingkang lumampah wonten ing mriki kaliyan Nimas Ayu Endang Nawi Minati sarjana ekonomi putrinipun Bapak Sugiyanto saha Ibu Yatmi ingkang menika anak Mas Bagus Adiyanto kula aturaken dumateng panjenengan kejawi saking punika ugi kali tansuling kantresnan kula kinanten sasana redana ubarampe ugi sawetawis mugi-mugi keparenga kantampi kanthi retnaning penggalih ugi saged dadosaken talining pasedherek anggenipun sami bangun bebesanan ingkang salajengipun menggah kalaksanan sedya kula sak pangombyong pinanganten kakung tansah jumurung ing karsa budidarya mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung ngijabahi Suryatama punika. Kunjuk dumateng sangganing para rawuh para lenggah adilenggah ingkang dadi kinurmatan nggih mungkin kados mangkaten pasrah kawula mbok bilih wonten kekirangan kelepatan kula nyuwun pangapunten mbok menawi sakmangke sampuning payuhan prasaja menika kula sarumbungan badhe nyuwun pamit ugi nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi pikantuk kawilujengan nirbaya nirwikara nirsambikala ing wasana mbok bilih kathah kelepatan kekirangan kirange trapsila anggen kula matur menapa dene sowan kula sarumbungan boten dadosaken pirenaning penggalih panjenengan kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.
Adicara salajengipun natur tampi minangka duta saking ingkang mangkugati inggih menika Bapak Sugiyanto adalah Ibu Yatmi ingkang kasarirani panjenenganipun Bapak Abdullah Yenuri Turyanto Hotel kasumanggaken sumangga. Matur sembah nuwun dumateng kadang pambiyawara ingkang rika lenggah ninjang menika sampun kepareng paring wedal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi sirahli wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala aidan wa min ayatihi anggolakolakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahu al-ayah. Amit pasang palimang tabe iladina mugi sinabetna ing iladuni. Mugi kalilah ana kawula marak sowan wonten ngarsa handika sami lan mugi tinebihna saking tulak sarik sikudenaning Gusti ingkang murbeng dumadi awratipun rikala dangan enjang menika kawula mundi dawuh ngemban wuwus pangandikan saking pepunden kula sepuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi Sakutra kula wangsa kasuwun nampi atur pasrah saking keluarga ageng panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Mulyono ingkang mijil saking Laladan Bedawa Jetak Sidoarjo Kabupaten Sragen Jawi Tengah ingkang dipun sarirani panjenenganipun kadang kula kinasih Bapak Suparjo. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden para pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang daat pinundi. Dumateng para alim, para ulama, para ustad lan para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi ya Rabbi ingkang minangka panuntun kiblating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Boten kata lumben dumateng para pangemban pangbating praja miwah satriyaning negari. Saya ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya. Ingkang pantes nampi pakurmatan saha ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih ingkang daat kawula bektosi. Boten kata lumben dumateng keluarga besar pepunden kula sepuh Bapak Mulyono dalah rombongan ingkang mujil saking Laladan Bedawa Jetak Sidoarjo Kabupaten Sragen insyaallah ingkang dipun mulyakaken panjenengan Allah Subhanahu wa taala. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang limnambaran Pancasila pramila datan kendhat kawula tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa nun injih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ganjar kawilujengan dhateng kita sedaya katitik rika lenggahan enjang menika tepatipun wonten ing dinten Sabtu Legi Surya kaping 21 September warsa 2021 kita sedaya tasih saged makempal nyawiji wonten Bali Wisma Pahargyan saking keluarga ageng pepunden kula sepuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi Sakukuban kanthi kawontenan sehat pinayungan kararjan
tinebihna saking nirbaya nir ing samikala. Salajengipun sholawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin, piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah, piyambakipun ingkang ngasta ugi bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agami Islam. Temtunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun. Kanthi ing pangajab mugi sedaya ingkang rawuh wonten kalenggahan enjang menika bil khusus keluarga besar pepundhan kula sepuh Bapak Sugiyanto Sakukuban dalah keluarga besar Bapak Mulyono Sagotrah Kulawangsa mugi kalebetaken tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Déning kang salajengipun sakderengipun kawula nampi atur pasrah saking keluarga ageng panjenenganipun pepundhan kula sepuh Bapak Mulyono ingkang dipun karsai panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Suparso langkung rumiyin sakderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan boten ateges kawula ngicali tata trapsila awit kawontenan ingkang mekaten. Pramila sepindah malih ing mriki kawula mundi dawuh minangka sulih sarira menggah talanging basa kaburih ngaturaken menggah atur pasrah dalah panampi. Déning kang salajengipun kala wau saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mulyono ingkang dipun prakarsai panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Suparso sampun ngaturaken menggah salam taklim. Salam taklim saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mulyono kawula tampi kanthi leganing penggalih dene ing mriki kawula ngaturaken menggah atur salam taklim panampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene kala wau ugi saking panjenenganipun Bapak Suparso, Bapak Suparjo selaku duta Sinarwaya saking keluarga ageng Bapak Mulyono wonten kalenggan enjang menika hanglarapaken pinanganten kakung utawi Sekar Mancawarna nuninjih Ananda Adianto putra Tanoyo saking panjenenganipun Bapak Mulyono saking ingkang mijil saking Laladan Bedawa Jetak Sidoarjo Kabupaten Sragen kawula tampi kanthi ikhlasing penggalih mugi-mugi punapa ingkang dados hajat saking keluarga ageng Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi anggenipun netepi darmaning aspuh wonten ing kalenggahan enjang ngantos purnaning penggalih ing sakmangke mugi saged pinaringan rancak lancar tinebihna saking nirbaya nir ing samikala. Déning sakmangke anak Bagus Adianto badhe dipun wontenaken nggih menika adicara adat widi widana kang sinengker wonten ing Laladan Jalan Sunu 3 Kelurahan Suangga Kecamatan Talu Kota Makassar miki badhe dipun wontenaken hadicara panggihipun pinanganten sarambit. Mugi-mugi acara panggih sakmangke wiwitan ngantos pungkasan purwa madya wusana manggih rahayu wijeng sageta sembada kang jinangka jumbuh ingkang tansah kinayuh. Déning kang salajengipun kala wau Bapak Suparjo ugi ngaturaken ingkang arupi sanggan ugi redana saking keluarga panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Mulyono sedaya peparingipun kawula tampi kanthi syukur alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kanthi peparingipun mugi saged hangenteng-entengaken anggenipun netepi darmaning sepuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi sekeluarganipun. Ugi kanthi peparingipun mugi saged hangraketaken anggenipun kekadangan saha kebebesanan antewasipun keluarga panjenenganipun Bapak Mulyono kalawan keluarga panjenenganipun Bapak Sugiyanto. Menggah isi redana kula pribadi mboten pirsa pinten jumlahipun
Dados ing sak mangke ingkang mangertosi redana menika namung Bapak Sugiyanto kalawan Bapak Mulyono. Dening kang salajengipun kala wau Bapak Suparjo ngaturaken hambuk menawi pangarak pengombyong nganten kakung saking keluarga Bapak Mulyono sampun sawetawis wonten ing Wisma Pahargyan ing sak mangke badhe medal pasilan nyuwun pamit nyuwun donga ugi mugi lampahipun pinaringan rahayu. Mekaten ugi kawula minangka sulih saking keluarga panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi namung saged nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya loka mugi lampahipun Bapak Suparjo dalah rombongan saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Mulyono anggenipun medal saking Wisma Pahargyan Jalan Sunu 3 ngantos dumugi dalem soang-soang saged pinaringan slamet ampun wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menggah atur panampi saking keluarga panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi wonten kekirangan wonten kalepatan ugi wonten gonyak ganyu ing atur kawula hang lenggana kawula namung titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekhilapan tuwin kalepatan sedaya kala mboten sanes sawit jubrukipun pangertosan kula kirangipun seserepan kawula pramila saking kawula tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-ageng ingkang akhiripun saking kawula cekap billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sawetahipun kawula wangsulaken dumateng kadang kula kinasih Bapak Pambiyawara malih. Matur nuwun matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun cetha pratitis pangandhenganipun para duta swara ingkang minangka sesulih saking keluarga ageng pinangetan kakung dalah pinangetan putri. Salajengipun sumangga katur keluarga ageng pinangetan kakung para pangombyong pinanganten keparenga tindak alon-alon mlebet dhateng panggenan ingkang sampun kasamaptaken kanthi iringan kebo giro sumangga. Para pangombyong keparenga lenggah rumiyin. Monggo katuran mlebet tindak dhateng dalemipun Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi wonten ing tlatah Sunu 3 Talo Makassar Sulawesi Selatan. Keparenga keluarga pinanganten putri ingkang nampi sasrahan sanggan dalah upa rampinipun inggih sugeng rawuh dhateng dalem pahargyan panggih ing dinten menika inggih menika dalemipun Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi tiyang sepuh saking Dyah Endang Nawi Minati SE pinanganten putri. Adicara panggih wonten ing dinten samangke dipun adani dening rumah pengantin Redi Rangga Channel Kostrad Karyango Maros Sulawesi Selatan. Jasa video syuting Trisno Studio Jalan M Jupri Makassar. Kairing Orkes Campursari New Kalista pimpinan Bang Jolego saking Jalan Dakwah Makassar Sulawesi Selatan. Semoga katuran lenggah ingkang kanthi sekeca wonten papan ingkang sampun kasamaptaken dening keluarga. Inggih adicara pasrah adalah tampi sampun kelaksanan. Sumangga
ing samangke badhe kalajengaken adicara bedol kembar mayang saperlu nglajengaken adicara panggih wonten ing siang menika dhateng para-para juru sumbaga ingkang pinanggenah anata adicara panggih keparenga samapta ing gati samapta ing diri amargi adicara panggih samangke enggal badhe kalaksanan sasampunipun adicara bedol kembar mayang. Sumangga dateng pinanganten kakung Bagus Sabiyanto kairing para keluarga keparenga tindak mlebet dateng dalemipun tiyang sepuh piyambak inggih menika Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi ing mangke badhe kalaksanan adicara bongkar kembar mayang dalah adicara panggih kairing gending mugi rahayu sumangga juru musik inggih sugeng rawuh para tamu kakung Swawana Putri keluarga ageng saking pinanganten kakung sampun lumebet lumampah dateng dalem Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi nuwun sewu katur juru musik keparenga kagantos musikipun kodhok ngorek wonten boten kodhok ngorek nggih. Inggih alon-alon lampahipun menika maratelaken bilih samangke wonten ing bebrayan agung pinanganten kekalih tansah tindak satindak kanthi nastiti hati-hati kebak ing kaprayitnan ing pangajap mugia tansah manggih lancar wilujeng tanpa manggih rubiga menapa-menapa. Adicara panggih dalah bedol kembar mayang mangke badhe pun pandegani dening juru adat pamengku adat wonten ing tlatah Sunu Makassar Sulawesi Selatan inggih menika Bapak Abdullah Yenuri Turyanto utawi Pak D Mastur.
Sabar sawetawis ki kawontenan. Inggih. Sumangga kanthi pangatos-atos bismillahirrahmanirrahim. Cara panggih inggih mong tukar kembar mayang. Kembar mayang inggih kayu daru kalpataru menaka simbol penguripan utawi pengayuman dalah kelanggengan. Kembar mayang, kembar sampun nyebataken mayang menika kembar mujudaken at suci saking pinangatan kekakalih bilih samangke pinangatan kekalih gadhahi hajat niat inggih menika bangun balai griya adicara panggih nembe kelaksanan samenika atur salam taklim sungkem ingkang dipun inggih dipun pimpin pamangku adat Bopo Abdullah Yanu Toryanto. Adicara salajengipun salam sungkem saking pinangatan putri dhateng pinangatan kakung inggih Kang Raka menika mujudaken pralambang bilih tiyang istri kedah tansah atur pangabektos dhateng ingkang kakung. Salajengipun adicara amecah antigan utawi nginjak. Alhamdulillah sampun kelaksanan pecah antigo. Pecahipun tanggal Bagus Adyanto dinten samangke sampun kepareng minangka kakung ambasuh samparan tapi suku tans bos dateng kakung. Salajengipun junjung derajat pinangatan kakung junjung derajatipun putri lan kalajengaken putran kaping 3 ingkang dipun pandhu dening juru sumbaga adat Ibu Sunati. Inggih putran kaping 3 ing pangajab mugi pinangatan kekalih tansah rukun atau runtut samangke kados Mimi lan Mintuna.
ke kalajengaken jajar jumeneng pinangatan kekalih kangge kalajengaken adicara boyong sindur ten kang bapa dalah ibu kandung sumangga samapta amboyong sindur tumuju dateng sasana mulya sasana rinengga kanthi kairing gending Sri Nalendra sumangga juru musik boyongipun pinangatan kekalih saking adicara panggih dhateng Sitinggil kairing gending Sri Nalendra kanthi beksan cucuk lampah inggih menika pambeksan ingkang sampun kondang kaloka Redi Rangga Channel Kostrad Karyango Maros Sulawesi Selatan. Boyong sindur meratelaken bilih ingkang rama dalah biyung tansah meratitesaken dhareng para putra ing semangke anggenipun bangun balewisma sageta tata titis sageta jumbuh kang gindayuh ing pralambang satindhaipun boyong sindur kasebat ing arsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutkuri handayani ing arsa sung tulodo ingkang bapa minangka asepuh sageta tansah paring katuladan dhateng para putra ing madya mangun karsa pinangatan kekalih anggadhahi karsa cipta lan cita nggih menika bangun balewisma tuturi handayani ingkang ibu minangka tiyang sepuh keparenga tansah paring wewarah pepiling dhateng ingkang putra samangsa-mangsa pinanganten utawi putra kekalih lingsir saking bebener keparenga tansah paring papemut pamulang mugi saged wangsul dhateng margi kalersan. Pinangatan kekalih karak tindak alon-alon dateng Sitinggil utawi kursi rinengga inggih kursi wiwaha menika ta cucuk lampah satriya ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun Bapak Suparlan dalah pambeksa ingkang sampun kondang kaloka Redi Rangga Channel inggih menika sanggar tari lan rumah pengantin wonten ing Laladan Kostrad Karyango Maros Sulawesi Selatan. Menika to ingkang bapa dalah ibu saking pinanganten putri amboyong sindur alon-alon lampahipun tindak dhateng Sitinggil
keparenga kanthi pangatos-atos ing pangajap tansah manggih Slamet Bejo Mulya Raharja mboten wonten alangan setunggal punapa. Samangke sasampunipun pinanganten kekalih dumugi dhateng setinggil kursi sasana mulya keparenga ingkang bapa nggih menika Bapak Sugiyanto lenggah wonten ing dampar utawi kursi rinengga saperlu anglampahi adicara bobot timbang. Inggih kalajengaken Kang Popo lenggah wonten ing palenggan sasana mulya ingkang Popo lenggah saperlu adicara bobot timbang. Wardinipun bobot timbang nggih menika nimbang bobot antawasipun putra mantu kalian putra piyambak. Nalika semono ingkang garwa nggih Ibu Yatmi caos pitakenan dhateng ingkang bapa. Bapak abot endi, Pak? Lajeng keparenga anjawab padha abote, Bu. Anak mantu karo anake dhewe ora ana bedane, kabeh padha abote, padha tresnane, padha kasih sayange. Inggih sampun kepareng awit dinten sawangke pinangatan kekalih sampun kaanggep putra piyambak. Mboten wonten bentenipun antosipun putra mantu kalian putra pribadi. Menika bobot timbang salah sawijining adicara adat asli tanah Jawi. Salajengipun keparenga ingkang bapa jumeneng dhateng sangajengipun ingkang putra inggih menika tanem jero. Sumangga juru sumbaga keparenga meratelaken inggih adicara tanem jero menika ing pralambang tiyang sepuh anggadhe niat tanem mugi-mugi kanthi tanem sageta anjalari lestantunipun panggesangan. Juru adat Sumbaga wonten ing siang menika menika Ibu Sunarti menika juru adat Sumbaga ingkang sampun kondang ngaundang wonten ing tlatah Makassar mriki. Adicara salajengipun nggih menika kacar kucur. Menawa werdipun kacar kucur menika wujudipun guna kaya arupi dono arta beras kawak, dele kawak, kacang kawak ingkang kaparingaken saking Kang Kakung pinangatan Kakung dhateng pinangatan putri sageta dipun tampi kanthi geminas titi dele kawak, kacang kawak
sing adoh dadi cedhak, wong liya dadi sanak, dadi kepenak. Kacar kucur katitipaken dhateng Kang Ibu. Ibu menika gunakaya saking ingkang raka. Katitip dhateng Ibu nyuwun tambah donga berkah pangestu mugi tambah kathah. Gunakaya tambah berkah sageta kangge ibadah. Syukur-syukur kangge sangu munggah kaji ten Mekah Madinah. Saged kangge tumbas sawah, bangun omah, lan aja lali sedekah ya. Muga-muga berkah. Allahumma amin. Adicara salajengipun inggih menika dahar walimah ingkang sampun kasamaptaken dening para juru boga. Dahar walimah, dahar menika nggih dahar walimah menika adicara pinanganten. Mereka meratelaken bilih samangke wonten ing pahargyan wonten ing Berbayan Agung. Pinangatan kekalih tansah guyub rukun, saling asah asih lan asuh. Tansah rumaket raosipun ngerasaken manis gurihnya kehidupan. Nanti setelah sungkeman dekatkan aja nanti sungkeman. Inggih adicara dahar walimah dipunawiti saking ingkang putri caos dahar inggih ingkang kakung nggih saged caos dahar dhareng tang putri sami-sami dulang-dulangan menika dipun masak sareng-sareng lan dipun raosaken sareng-sareng. Piye Dik rasane Dik? Ya seger, gurih, manis. Inggih sekedhik-sedhik kemawon kalajengaken ngunjuk tirta wening ingkang menep. Tirta menika banyu, wening menika bening. Tirta menika mujudaken sumbengering panguripan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngunjuk tirta wening dadosa kekuatan ing jasmani rohani. Allahumma amin. Sampun kelampahan adicara dahar walimah utawi kembul bojono utawi dulang-dulangan. Sumangga pirantos inggih dipun inggih adicara salajengipun samangke inggih menika sungkeman nanging saderengipun keparenga Lokar Duwung katur Bapa lan Biyung besan Bapa Mulyono dalah Ibu Ngadinem keparenga rawuh mlebet dhateng Sitinggil utawi
kursi wiwaha saperlu nindakaken adicara sungkeman ingkang putra badhe ngaturaken sembah sungkem dhateng para tiyang sepuhipun. Inggih ingkang pinanggenah keparenga nyamaptakaken kursi kangge lenggahipun para sepuh. Inggih ingkang besan Bapa Mulyono dalah Ibu Ngadinem keparenga tindak dhateng sasana mulya kepareng badhe nindakaken adicara sungkeman. Sumangga Ibu Yatmi adalah Bapak Sugianto keparenga nyambut ingkang besan supados Bapa Mulyono adalah Ibu Ngadinem kepareng rawuh dhateng papan pahargyan inggih sasana mulya wonten ing siang menika. Menika pepanggihan keluarga kalih inggih menika keluarga Bapak Sugianto dalah Ibu Yatmi kalian Bapak Mulyono dalah Ibu Ngadinem kekalihipun sami-sami saking Laladan Sragen Jawa Tengah Indonesia. Keluarga Bapak Sugianto dalah Ibu Yatmi anyambut kerawuhipun Bapak Mulyono dalah Ngadinem kanthi suka renaning penggalih. Sumangga sumangga sugeng rawuh sugeng rawuh. Menika pepanggihanipun kalih keluarga wonten ing sasana pahargyan ing siang menika. Salajengipun keparenga Bapak Mulyono dalah Ibu Ngadinem kalarak tindak ngajeng dhateng sasana Sitinggil utawi sasana Adimulya. Saperlu nindakaken adicara salajengipun nggih menika sungkeman. Kairing ungeling gending gambyong nggih gambyong mari kangen. Inggih para sepuh, para pinisepuh dalah para pangombya pinanganten kekalih. Adicara wonten ing siang menika kaipur dening Orkes Campursari New Kalista pimpinan Bangjo saking Jalan Marwah Makassar Sulawesi Selatan.
kota minangka suwe babar pisan ora krungu kabare Bapak Suparman sajake rada keluarga Bapak Mulyono dan Bapak Subyakto tindak dateng setinggil dateng Sasono Mulya nggih Sasono Adi Coro sumangga enggal tindak dateng sedikit keparenga nindakaken adicara sungkeman Binarung swaraning pradonga dalah ungeling gambyong mari kangen swanten saking para seniwan seniwati saking orkes Campursari Kalista sampun ngregengaken wontenipun pahargyan ing siang menika jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lali salajengipun inggih menika Lukartu kangge nglaksanakaken adicara pang sungkeman sumangga Lukar adiluwung Lukar duwung utawi melepas keris ingkang badhe dipun pandegani dening Bapak Suparlan atiku dadi tentrem sumangga Lukar duwung utawi melepas keris kangen mulai sira netra tajem biasane iya acara Lukar duwung utawi melepas keris menika mujataken prasyarat bilih samangke nalika badhe atur pisungsum sungkem pangbektos dareng para sepuh kedahipun nang lepas alukar duwung utawi pusaka inggih halo sasampunipun Lukar duwung utawi melepas keris kasimpen wonten ing panggenan ingkang sampun kasameptaken salajengipun inggih menika sungkeman ingkang putra pinangetan kekalih badhe atur pisungsum pangabektos dhateng para sepuh dipunawiti saking tiyang sepuh pinanganten putri. Sumangga menika sungkeman dhateng para sepuh ngaturaken pangabektos ibu lan bapa nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun kawula minangka putra awit saking kandungan lahir alit ngantos ageng samenika dereng saged caos pakurmatan dhateng para bapa lan ibu nyuwun pangapunten ingkang kathah ananging wonten ing dinten menika kawula kekalih nggadhahi hajat niat bangun bale wisma keparenga
paring berkah pangestu datang kula kekalih Bapak Ibu. Mugi-mugi Allah ngijabahi menapa ingkang dados gegadangan kawula. Iya ngger, Nduk. Lan bocah bagus. Tak lilani, tak ridhoi. Ora lewat pangestuku tanpa nono, moga-moga dadi jimat. Gusti Allah ingkang maha mulya, ingkang maha kuwasa, ngudaneni apa kang dadi setiamu. Kalajengaken sungkeman dhateng bapa lan biyung. Inilah suatu prasyarat untuk mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Jumbuh kalian hadis Rasulullah. Ridallahu fi ridal walidaini wa suhtullahu fi suhtil walidaini. Ridhonya Allah bergantung ridhonya orang tua. Murkanya Allah bergantung murka orang tua. Manakala kedua orang tua telah memberikan ikhlas dan ridhonya, doa restunya, insya Allah segala langkah, usaha, ikhtiar, niat tujuan ke depan akan dilancarkan, mendapatkan kebahagiaan, kemuliaan, ketentraman, tercapai yang dicita-citakan, yakni terbinanya rumah tangga yang syakinah, mawaddah warahmah. Allahumma amin. Monggo kandi alon-alon lampahipun repepeh-repepeh ngabiyantara atur pangabektos sujud sungkem dhateng ingkang bapa lan ibu inggih menika Bapak Ibu Mulyana dalah Ibu Ngadinem, tiyang sepuh saking Bagus Adianto. Ibu sumangga ngaturaken pangabektos Ibu lan Bapa. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatan ingkang putra, nyuwun tambah donga pangestu mugi Allah paring limpahan karunia rahmat dalah ridhonipun, mugi-mugi kelaksanan katsubuh ingkang ginayuh kasembatan menapa ingkang dados gegadangan kawula kekalih. Iya ngger tak pengestoni Gusti Allah ngijabahi. Allahumma amin. Mekaten adicara sungkeman sampun kepareng katindakaken. Semoga pinanganten kalih lenggah kanthi skeca wonten dampar kencana inggih dampar Adi Mulya. Dampar rinengga ingkang kanggit kanthi paesan kusuma maneka warna. Duwung kapasang malih duwung utawi keris menika setunggaling pusaka piandel minangka piantun Jawi. Inggih salah setunggaling kasampurnaning priyantun Jawi inggih menika inggih gadah wisma, gadah kukila, gadah garwa, gadah inggih curika utawi duwung lan keris. Adicara salajengipun kita tenggo kanthi pamangku adat Bapak Abdullah Yanuri Turyanto badhe ngawontenaken adicara bubaan. Menika adicara bubak kawah adat Sragen Jawa Tengah. Katur Bapak Abdullah Yanuri Turyanto keparenga meratelaken adicara menika nuwun. Kagem keluarga besar
pengantin kakung keluarga besar Bapak Mulyono ingkang mijil saking Laladan Bedowo Jetak Sidoarjo Kabupaten Sragen Jawi Tengah sakrehnipun adik Pramuladi Muda Tumaruno karibku sampun nyediakaken daharan siang pramila kawula nyuwun kanthi sanget dumateng para pangarak pengombyong pengantin kakung kapurih ngrahapi sak murwatipun. Sembah nuwun, matur nuwun. Inggih sepena malih katur para sepuh pinesepuh aji sepuh keluarga ageng pinanganten kakung para pangombyong pinanganten kakung keparenga ngrahapi pahargyan ing dinten menika sumangga katuran dahar wonten ing papan panggenan kang sampun kasamaptaken. Sinambi ngerantos adicara bubaan sumangga para rawuh kakung semawana putri keparenga ngunjuk lan dahar wonten ing pahargyan panggih ing siang menika kanthi rena lilaning penggalih. Acara berikutnya yang akan kita saksikan adalah acara bubak kawak atau bubaan versi adat Sragen Jawa Tengah. Apa bagaimana makna dari bubak kawak nanti sama-sama kita ikuti bersama. Adicara bubak kawak langsung dipimpin pamangku adat Jawi wonten ing Telatah Makassar Sulawesi Selatan inggih menika Pak Demastur utawi Bapak Abdullah Yenuri Turyanto ugi Bapak Suparlan. Keparenga Bopo besan adalah Bopo Mulyanto, Bopo Sugiyanto, Bopo Mulyono. Keparenga tindak lenggah dateng sasono bubak kawak. Sumangga keluarga kekalih saking pinanganten kakung dalah putri inggih menika keluarga Bapak Mulyono dalah Ibu Ngadinem ugi Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi kanthi dipun pratitisaken dening juru adat Bapak Abdullah Yenuri Turyanto keparenga amiwiti adicara bubaan utawi bubak kawak. Wekdal sajengipun kawula aturaken Bapak utawi Pak De Mastur sumangga. Sembah nuwun dumateng kadang kula kinasih Bapak Pamyoro ingkang sampun kepareng-paring wekdal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah
wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa min ayatihi angkolakol akum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Sadaqallahul azim al-ayah. Linambaran trap silaning budi hanambut silaning akrami mugi kalilahono kaula marak sowan jumeneng wonten ing ngarsa handika sami awratipun rikalodangan siang menika kawula mundi dawuh ngemban wus pangandikan saking keluarga ageng panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi kapurih hamrati tesaken hadicara bubak kawah utawi bubaan. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila pramila datan kendhat kita tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya loka nuninjih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yang sampun ganjar kawijengan katitik wonten kalenggahan siang menika. Jangkepipun wonten ing dinten Sabtu Legi Surya kaping 21 September warsa 2021. Kita sedaya tasih saged makempal manunggal wonten Bale Wisma Pahargyan saking keluarga ageng pepundhen kula sepuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi sagotrah kula wangsa kanthi manggih rahayu pinayungan kararjan tinebihna saking nirbaya nir ing sambikala. Dening kang salajengipun salat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten ing syariat agama Islam temtunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun kanthi ing pangajab. Mugi sedaya ingkang rawuh wonten kalenggahan siang menika bil khusus keluarga besar pepundhen kula sepuh Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi keluarga besaripun Bapak Mulyono mugi kagolongaken tiyang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun binjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Paripeksa ing mriki kawula badhe gempil wekdal kamardikan handika sami dumateng para bapak ibu tentunipun nembe timbal wawandikan. Sepindah malih awratipun rikalodangan siang menika kawula mundi dawuh kapurih mratitisaken hadicara bubaan utawi bubak kawah. Mbok bilih anggen kawula ngemban jejiban luhur ing samangke wonten kekirangan tuwin kalepatan ugi wonten gonyak-ganyo ing atur kawula ingkang arupi toya tirta ning den wadahi cupu manik astagina wonten ing Gendhaga Kencana tutupipun sabar narima menggah kancingipun tali rasa tuwuh dlima mentah wonten ing kayu koldi pinanganten sarimbit badhe mbangun kutha Binangun sajroningipun kutha Binangun wonten ing Bungkul Kencana petetanipun turangga sejati penitik tan kenaning owah sininggol tak tan kenaning alum nggih menika para rawuh petetanipun Dewa Natah Nawa Sanga.
pinetik tan kenaning owah sininggol tan kenaning wawut menika pralambang bilih panjenenganipun pepunden kula sepuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi badhe ngawontenaken hadicara bubaan kersanipun Gusti ingkang Maha Suci badhe katurunaken wonten ing ngarsapada kagem ngarak Sri Pinanganten sekalian pangarakipun Sri Pinanganten sekalian kaderekaken para midodara midodari saketi kirang sawiji jangkepipun dukun sejati jinabingan malaikat 712 sekawan ingkang winastanan kayu klebu Dewandaru parijata kencana gedang emas swasa kang wis pun cinindhe mila kadamel ngarak pinanganten sekalian Sri Pinanganten sekalian tinindungan derajat angsal syafaat kaumumaken para nabi, para wali, para pinisepuh, para sesepuh dalah tamu undangan kakung Sumanawa Putri. Sri Pinanganten sekalian tinindungan kembang cempaka sawagul kasumpingan kembang sapasang kaapit sendang pancuran kasandingan sendang kang agung pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Lung gadung tumulung jaluk rambatan wong liya dadi sedulur. Megaring songsong agung sareng kalian binukaing wanara kang tinutup miniki. Kinarya birat kanang ilo-ilo pepalining para kina awit mahargya atmaja netepi darmaning asepuh mantu ingkang punika pepunden kula sepuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi kepareng mbubak kawah buka resmining Dewi Pertimah kang katon cahya sekembaran kan sayuga winastan Gedhaga Kencana setunggalipun ingkang winastanan Gendhaga Mulya binukaing kanang Gendhaga kawuryan mijil cahya seta kalawan cahya rekta cahya seta kang sinebut supu Adi Mandalika dumadosipun saking pakartinipun bapa dene cahya rekta sinebut supu Manik Astagina dumadosipun saking pakartinipun ibu utawi biyung cahya kekalih temah manunggal ing guwa garba saking kadayaning rasa mulya sareng kalian dumawahing kala mangsa keparenga Gusti ingkang murbeng dumadi Ibu Yatmi Hanggarbeni kanang kama ngambah ing alam eka kamandanu kalih condro ngambah ing alam duwi manunggal dene tigang condro ngambah ing alam Trilokamaya katelah alam gondar-gandir sisip sembiringing kirang bejanipun saged rentah kapisan gagar wigar anggenipun Garbeni nanging saking agenging pangatos-atos si calon jabang bayi kawawa ngancik wontening alam sekawan wulan linampahan kawawa ngambah ing alam catur hanggo jati walagang rumegang ing guwa garbenipun ibu awit kadayan saking sari-sarining bumi geni banyu lan angin sumusul gangsal wulan linampahan si jabang bayi ngambah wonten ing alam Panca Yitna Jati si jabang bayi sampun pinaringan gono bau sumusul 6 wulan linampahan si jabang bayi kawawa ngambah anten ing alam Satloka Jati ing alam punika sampun pinaringan sifat jangkep sumusul 7 wulan linampan si jabang bayi kawawa ngambah si wonten ing alam Sapta Kawawa Jati ing alam punika para pinisepuh para tamu undangan ambok bilih si jabang bayi kababar saking guwa garbaning ibu si jabang bayi sampun saged waloya jati satemah mulya
awit si jabang bayi pinaringan ponco ndriya jangkep ananging ing alam punika si jabang bayi dereng wancinipun lair. Duk nalika ngancik wolung candra linampahan ngancik ing alam hasta sabda jati. Si jabang bayi patrap semedi maladi hening sedakep salugu yoga nutupi babahan Nawasanga ngeningaken Pancandriya kanthi mandeng pucuk ing grana sekalian binerat sayuga sinidikara. Nut laksitaning Erawana katarimah semedinipun duk nalika ngancik sangang candra linampan wonten ing alam Nawa Purna Jati. Dene saklajengipun Nawa Candra Dasawasta minyak langse Mandala Giri mulya lahir. Cengir si jabang bayi kababar saking guwa garbenipun Ibu Yatmi. Lahiripun si jabang bayi sinaringan sederek sekawan marmarti kakang kawah de ari-ari. Roh lan ari-ari ingkang mijil saking Margoina lahiripun si jabang bayi mijil paestri. Dipun paringi tetengar kalih panjenenganipun pepundhen Ruspuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi si jabang bayi mijil estri ingkang kaparingan silih ananda utawi kusumaning ayu endang nawi minati sarjana ekonomi. Saklajengipun datan kacarios pamarsudianipun tiyang sepuh ing kagungan tuwin ing kasarasan ing dinten piniji wonten ing dinten Sabtu Legi Surya kaping 21 September kalih 21 bertepatan wonten ing dinten Setu Legi Surya kaping 17 Mulut 2000 kandhasa 6 Hijriah sampun hamiwiti gebyur wonten ing madyaning bebrayan agung. Perlu dipun wuningani para pinispuh bilih kusumaning endang nawi minati sarjana ekonomi sampun kaleksanan jinatuh krama kalih panjenenganipun anak Bagus Adiyanto putra Tanaya saking panjenenganipun Bapak Mulyana dalah Ibu Ngadinem ingkang mijil saking Laladan Dukuh Bedawa Desa Jetak Kecamatan Sidoarjo Kabupaten Sragen Jawi Tengah. Sampun hamiwiti gebyur wonten ing madyaning beban agung ingkang sampun ijab kabul miturut satataning nagari lan daup miturut satataning adat widana kang sinengker wonten ing Laladan Jalan Sunu 3 Kelurahan Suangga Kecamatan Taluk Kabupaten Kota Makassar. Sri pinanganten sekalian badhe mbikak gedhong kiblat sekawan gangsal ingkang pancer ingkang kaleres dipun lenggahi. Saklajengipun anak kula Sri pinanganten sekalian mbikak gedhongipun ingkang wonten wetan gedhong putih werninipun paringanipun saking bapa. Dene isen-isenipun beras perak timah sloka lan sanes-sanesipun kangge pirantosipun anak kawula anggenipun miwiti lelumban wonten ing bebrayan agung. Dene saklajengipun anak kula Sri penganten sekalian bikak malih gedhongipun wonten ing kidul papanipun gedhong abrit warnipun peparinganipun saking ibu. Dene isen-isenipun dandang kendil kenceng tembaga perunggu lan sanes-sanesipun sedaya kala wau uga kangge betahaken anggenipun bebrayan enggal anak kula si pinanganten sarimbit. Dene saklajengipun anak kula Sri penganten sekalian dereng marem bikak malih gedhong ingkang wonten kilen papanipun gedhong kuning werninipun peparinganipun sang nini. Dene isen-isenipun Mas Picis Inten Raja Brana sedaya kala wau kangge pirantos anak kula Sri penganten sarimbit anggenipun lajengaken bebrayan enggal. Dene salajengipun anak kula Sri penganten sekalian dereng narimah malih tasih mbikak malih gedhongipun ingkang wonten ler gedhong cemeng werninipun peparinganipun sang kaki.
Dene isen-isenipun pacul arit dandang pecok linggih sedaya kala wau wesi Pulasari ing benjangipun badhe dipun damel pirantosipun tetanen anak kula Sarimbit Sri Pinanganten Saribit anggenipun bebrayan enggal. Saklajengipun anak kula Sri penganten sekalian dereng narimah malih. Tasih mbikak gedhong kebak warninipun mencep ingkang sampun pinayungan songsong tunggul agung peparingipun Gusti ingkang Maha Kawasa dene isen-isenipun slamet kersanipun Gusti ingkang Maha Agung utawi ingkang akarya loka. Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti sapa sing miwiti ala wahyuning bakal sirna marga layu. Mekaten kala wau menggah anggenipun kawula ngemban dawuh mratitisaken hadicara mbubak kawah utawi bubakan ingkang kasandang saking keluarga ageng pepundhen Kulsuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi wonten gonyak ganyu ing atur kula nglenggana bilih kawula titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekhilapan tuwin kalepatan kawula nyuwun agunging samudra pangaksama. Ingkang salajengipun kula badhe medharaken menggah sesaji bubakan. Sesaji bubakan menika ugi wonten werni kalih. Dene ingkang sepindah wujudipun toya Zam-zam nun inggih toya Perwitasari ingkang winastan toya Zam-zam sak kekembaran. Ing mangke badhe karaosaken Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi, Bapak Mulyana dalah Ibu sekalian. Dene raosipun benten-benten kantun ingkang sak mangkenipun ngraosaken. Kawula mboten saged mangertos saderengipun. Wadene ingkang angka kalih wonten ing Gendaka Kencana ingkang winastanan kuali tutup sak kekembaran. Sejatosipun kuali tutup sak kekembaran menika wadah gunakayanipun Bapak Sugiyanto dalah Ibu Yatmi. Wondene wadah ingkang angka sepisan wadah bahan ingkang tasih mentah dene isen-isenipun pari jagung kentang kimpul wimbili gadung walur sak pinunggalanipun. Wadene wadah ingkang nomor kalih nun inggih wadah bahan ingkang sampun mateng ingkang sampun dipun masak piantun setri dene isen-isenipun jadah wajik opak criping lan sanes-sanesipun. Mekaten menggah hadicara bubakan ingkang kasandang saking panjenenganipun pepundhen kula sepuh Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi, mugi Gusti Allah ngijabahi saged ngabulaken punapa ingkang dados wasing gati, mugi saged sembada kang cinangka jumbuh ingkang tansah kinayuh pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi panutuping atur rawe-rawe lantas malang-malang putung acara bubakan kabul kersanipun Gusti Allah dipun sekseni para rawuh sedayanipun. Dene saderengipun kawula akhiri ing mriki kawula badhe nitih pirsa punapa leres isen-isenipun Gendaka Kencana Gendaka Mulya ingkang kawula sebat wonten ing ngajeng. Dene ing mriki kawula badhe nyuwun tulung dhateng Bapak Wiro Pradangga. Sak mangkenipun mbok bilih kawula badhe mbikak sesajen bubakan saged dipun paringi nggih menika gending sampah kersane sampah saged nyes ngoten nggih. Pripun Bapak Wiro Pradangga siap? Nggih. Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi, Bapak Mulyana dalah Ibu, kula nyuwun tulung dipun sabiyantu, nyuwun sedaya njata pitulungipun. Kain petak menika monggo dipun cepeng sunggal-sunggal mangke dipun angkat sareng-sareng kanthi niatan bismillahirrahmanirrahim. Acara bubakan kabul kersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim.
La. Alhamdulillah. Nggih. Menika acara bubaan. Ing samangke badhe kajlenteraken menapa ta werdinipun isan-isanipun bubaan. Sumangga Bapak. Nggih, semanuwun Bapak Pambiwara. Bapak Mulyana monggo kalih Ibu dipun bikak gendhaga ingkang wonten wetan sareng-sareng mangke Bapak Sugiyanto kalih Bu Yatmi bikak gedhong ingkang sebelahipun. Monggo sareng-sareng dipegang Bu secara simbolis. Monggo dipegang mriku kalih Bapak. Sareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Buka ya alhamdulillah. Menika bubak kawan. Weh la dalae. Para pinispuh tamu undangan ingkang daat kalingga murdaning akrami sampun kita pirsani sareng-sareng bilih wonten ing gendhaga menika saestu punapa ingkang kawula aturaken menika wonten wujudipun wonten pari kawak wonten bili kawak wonten jagung kawak wonten uwi kawak wonten gadung walur kawak nanging sak kawak-kawakipun wi gembili tasih kawak temanten saribit. Terus nggih? Nggih, kawak. Alhamdulillah. Dene saklajengipun kawula kagungan toya Perwitasari utawi toya Zam-zamnya Indonesia yaitu air kelapa. Menika monggo dipun icipi sareng-sareng. Sakniki kula nyuwun dana senjata pitulung saking Bapak Sugiyanto rumiyin. Nika wonten toya sari utawa toya Zam-zam. Toya Zam-zamipun Indonesia dipun cicipi mangke raosipun dipun aturaken dhateng kula nggih. Tapi ampun ngapusi nggih. Nah, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Menika toya Zam-zam utawi Perwitasari. Monggo dipun icipi Bapak Sugiyanto. Ngangge pipet saged, ngangge sendok saged. Nek pipet ketoke akeh. Pripun raos? Seger sumiah. Betul niki pun mboten saged dipun contek niki. Niki jawabipun Bapak Sugiyanto seger menika insyaallah pralambang bilih Kang putra saha Kang putri ingkang sampun lelumban wonten ing madyaning bebrayan mugi pikantuk pagesangan ingkang seger. Dados seger menika mengku werdi kathah ya seger rezekine, seger kondisi kesehatane, seger keluargane ya harmonis. Allahumma amin. Mungkin singkat secara singkat mekaten. Giliran Ibu. Mboten napa-napa sakniki kula ladeni. Sumangga Ibu dipun raosaken. Kok Ibu Yatmi diraosaken. Terus pun diraosipun Bu. Pripun Bu Yatmi raosipun? Seger. Walah, seger sumiah. Ketok semangat 45. Dadi bar Agustusan tasih terselip wonten Bapak Sugiyanto Ibu Yatmi nggih. Dados seger menika nggih kula aturaken kala wau mugi-mugi Mas Adianto, Mbak Endang Nawi anggenipun lelumban wonten ing madyaning bebrayan mugi pikantuk seger nggih, seger dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma dados keluarga ingkang baldatun thayyibatun wa ghafurur ghafur. Saniki giliranipun kadang besan Bapak Mulyana nyuwun dana pitulung saged mangke dipun raosaken. Mugi-mugi benten raosipun. Sumangga dipun raosaken Pak. Kinten-kinten benten apa mboten menika? Nggih. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, alon-alon kemawon nggih. Nggih. Pripun Bapak Mulyana? Sami segere. Alhamdulillah. Sami segeripun. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi Bapak Mulyana wonten tambahan rasa nggih nika sami. Jadi padha segere. Nggih, pokok intine kula nyuwun donga pangestu dhateng para pinisepuh tamu undangan mugi genduk saha Kang Mas Adianto anggenipun sampun ijab kabul mugi tansah pinaringan kecukupan, pinaringan slamet, pinaringan langgeng. Amin. Hanya
ajal yang bisa memisahkan. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baimakum fil khair. Terakhir giliranipun Ibu Besan. Kula tambahiripun nggih kirang seger. Sumangga dipun raosaken Gus pundi raosipun Ibu. Menika Ibu Nggih. Besan saking Seragen. Wonten request Bu, rasanipun napa saderengipun? Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Lho lah kok pesing iki. Raosipun pripun? Kesana Duh, alhamdulillah. Sama. Niki anu nggih, Ibu Raosipun Bapak sama, Kono sama Pinispo, segeripun. panjenengan nyaksikan sareng-sareng. Bapak Besan saking Bedawa Sragen mboten mungkin engko nek jawab seger wae ya, mboten mungkin ngoten. Dados niki murni saking telenging penggalih dene punapa ingkang sampun dipun aturaken menika mengku donga. Sepindah malih mengku donga kagem putra putri ingkang sampun ijab kabul menika mugi pinaringan ayom-ayom tentrem kabejan kamulyan fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten menggah acara bubaan sampun kita pirsani sareng-sareng sepindah malih kirang langkungipun kula tansah nyuwun pamunten ingkang akhiripun monggo sareng-sareng bermunajat nyuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi pahawiwahan pahargian wonten ing kalenggahan siang menika ngantos purnaning ing samangke pinaringan raos slamet ampun wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Biridhoi Allah Subhanahu wa taala wa bil syafaati Rasulillah ila hadratina bil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wal awliyatihi wa dzurriyyati wa ahlil baitil kiram sayulillahi ta'ala lahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Astaghfirullahalazim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad warduhanahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirina hamdan aimin hamdan ya ni'mah wa yuhafi masidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yang bakil jalimat kawati sultanik. Allahumma taqabbal wa azhil tawaba ma akharna minal qur'anil azim wa ma khalalna wa ma sabahna wa ma astaghfarna wa ma sulaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilatan wa rahmatan nasilatan wa barakatan samilatan. Allahumma ighfirli wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fitinina wa afiatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa tuwabatan qabilal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baimakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta adama wa khafa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Yusuf wa Suhailaiha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidina Khadjatil Kubra alibaina alafta baina sayyidina Fatimah Asyahara. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma salamatan keluarga besar Pepunten Kula Sepuh Bapak Sugiyanto, Ibu Yatmi. Allahumma salamatan keluarga besar Bapak Mulyo, Ibu Ngadinem.
Allahumma salamatan pinanganten sarimbit ananda endang nawi minati adalah anak bagus Adianto. Allahumma salamatan datang sedaya ingkang rawuh wonten ing pahargyan pawiwahan tuwin ingkang tandang rewan mugi tansah mangke kawilujengan slamet fid dini wa dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakati bisirillahumul al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Maka ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun saking kula tansah nyuwun pamun ingkang akhiripun saking kula cekap billahi taufik wal hidayah. Jazakumullahu khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sawetahipun kawula wangsulaken dumateng Bapa pambiwur malih. Nuwun matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun kelaksanan adicara bubak kawah ingkang mengku wigatos simbol kemakmuran ugi ngilmu ingkang kathah piulang antasipun ilmu sangkan paraning dumadi ingkang wau sampun kaaturaken kanthi panyampurnaning adicara bubak kawah inggih menika doa selamat mugi-mugi ing pangajap pinangetan kekalih inggih menika Bagus Adianto lan Diah Ayu Endang Nawi minati SE saged pelaksanaan anggenipun emah-emah bangun ing bebrayan agung. Mekaten para rawuh, para sepuh pinesepuh dalah para kadang werda tumaruna, para priagung, para pamombyong pinanganten saking keluarga pinanganten kakung dalah putri rontamanipun adicara panggih dalah buka kawah salajengipun kawula minangka MC Pambiara wonten dalem menika ngaturaken matur suwun menggah sedaya donga pangestunipun para sepuh pinesepuh dalah para rawuh sami mugi-mugi ing pangajap pahargyan panggih ing dinten menika tansah jinangkung sih rahmatipun Gusti Allah taala. Sepeda malih rumah pengantin Redi Rangga Channel Trisna Foto Studio dalah orkes campur sari New Kalista ngaturaken gunging panuwun nyuwun pangapunten bilih wonten gangsal-gangsulipun atur ingkang boten meranani penggalih. Sumangga sesanti mugi kita tansah panggih rahayu ingkang samiya penanggih. Nuwun akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat siang para tamu undangan dari keluarga pengantin pria dan wanita. Barusan kita saksikan bersama acara panggih hari ini. Dan untuk selanjutnya bagi para tamu undangan yang mulia yang belum menikmati hidangan dipersilakan untuk menikmati hidangan. Dan pada kesempatan siang ini suasana yang sangat berbahagia ini kita dihibur oleh rekan-rekan orkes campur sari New Kalista pimpinan Bang Jo dari Jalan Dakwah Makassar Sulawesi Selatan. Yang mana pada kesempatan berbahagia ini alhamdulillah kita sudah disupport oleh sederetan artis dari Makassar dan sekitarnya. Ada Mbak Eka Sanjaya Lobas, silakan berdiri. Musik mainkan,
kita tampilkan para seniwati kita siang ini. Mbak Eka Sanjaya Lopez. Kemudian ada Mbak Astri Dwi Ayu yang akan menghibur kita. Sumangga jumeneng. Dan selanjutnya inilah penyanyi yang selalu menggoda penonton, Mbak Sekar Putri yang nanti suaranya kita bisa dengarkan bersama, dan Mbak Widya, mana Mbak Widya? Dan suatu penyanyi sekaligus koreografer dan seorang bekso atau penari dan penata rias. Inilah Redi Rangga Channel dari Kostrad Karyango, Maros, Sulawesi Selatan. Untuk ungkapan yang pertama menghibur tamu sekalian, inilah lagu yang pertama kita akan persembahkan, Pepeling Ojo Dipleroi. Monggo Mas. Kepada para tamu undangan silakan menikmati hidangan yang disediakan. Inilah Pepeling Ojo Dipleroi. Monggo. Cek, satu. Ayo yuk, masih bersama New Karis. Salat dadi jagae
Itulah satu persembahan sebagai pembuka hiburan siang ini. Pepeling ojo dipleroi dengan sholat 5 waktu. Inilah persembahan yang paling gres dari Orkes Campur Sari New Kalista yang dipimpin oleh Bang Jo atau Bang Joleko yang beralamatkan di Jalan Marwah, Jalan Dakwah ya di Makassar. Dan Orkes Campur Sari New Kalista menurut survei yang terakhir adalah satu-satunya orkes campur sari yang terpopuler di Sulawesi Selatan. Untuk mengawali juga kami panggilkan Mbak Ika untuk menghibur para tamu undangan dan nanti akan mempersembahkan salah satu lagu. Ya, Mbak Ika Sanjaya dengan lagunya silakan. Sekali lagi kepada tamu undangan khususnya para pangombyong pengantin dari Lalatan Benowo Jetak Sidoarjo Sragen. Pak MC. Tertanga Tonggo Dewi. Pak MC ini Pak Paryono mau bawa dulu. Oh Pak Paryono. Monggo Pak Paryono. Sumonggo Pak Paryono. Sepote. Ini suatu perwujudan manunggal antara polisi dan rakyat sehingga tidak ada beda, dan inilah monggo salah satu aparat yang bisa dicontoh menyatu dengan masyarakatnya. Sumonggo. Pamintaku nimasi doa atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan genggang sarambut among ado caketing ati yen cedhak tansah mulat cidok asik pindo mimilan mintuno ayo bareng nimas ana tepi wajib sido asih beraya monggo dilajengaken. Upama sliramu sekar melati aku kumbangi gancari. Wah, laras tenan iki. Upama sliramu margi awa manis aku kang bakal ngliwati sinaksan lintang eluku semono janji prasetya ing ati tansah kumanjen netra rinoso
Miderosa jagat raya kalingono ukiran samudra ati selawase Sari saking Makassar Orkes Campur Sari New Kalista Oraila memanisi Aduh jadi hati salawase Hai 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 nalikane roe dalu hatiku Terima kasih penampilan yang luar biasa dari Komandan Paryono yang menghadirkan satu langgam Nyidam Sari. Iya, untuk mengatur suasana acara kita jeda sejenak musiknya. Dan kita lanjutkan acara kirap pengantin dan kembar mayang untuk di Larung, di Samudra Luas atau di Perempat Jalan. Kepada yang berkenan memperlancar acara kirap dan larung kembar mayang untuk siaga diri, silakan. Bapak Giman, Bapak Suroto, silakan untuk segera memperlancar acara kirap dan larung kembar mayang. Oh iya, sudah. Sumangga kairing gendeng Sri Nalendra untuk
menyempurnakan kirap dan larung kembar mayang. Acara kirap dan larung kembar mayang dilaksanakan. Untuk itu silakan dengan diiringi Selina Lendro. Cek, cek. Sri Narendra kami nulik jagat raya. Babu
kita tunggu usai azan karena ada iringan lagu. Satu penghormatan panggilan ilahi, kita tunggu sejenak. Untuk selanjutnya, kedua mempelai akan duduk di singgasana lagi, kirap menuju kepada kursi pelaminan atau singgasana dengan diiringi gendeng aboto rubuh. Iya, kedua mempelai akan memasuki sasana pawiwahan pahargian di sore ini dengan akan menduduki singgasana kursi Rinenggo atau kursi Adimulyo siang ini. Kirap pengantin disambut oleh beksan salah satu penari murid kinasih dari penari nasional Didik Ninito Yogyakarta. Inilah Redi Rangga Channel dari Ustadz Karyango Maros Sulawesi Selatan. Iya, subhanallah. Kita dengarkan, kita hayati suasana azan zuhur. Semoga Allah SWT melimpahkan karunia rahmat kepada seluruh hadirin, tamu undangan dan keluarga besar kedua mempelai pada siang hari ini. Dari situ enggak kelihatan. Enggak ada nih.
Alhamdulillah kita Alhamdulillah kita sudah melewati prosesi ibadah sholat zuhur, dan para tamu undangan yang belum menikmati santap siang dipersilakan untuk menuju kepada meja-meja prasmanan untuk menikmati hidangan yang sudah disediakan oleh keluarga. Kita lanjutkan acara kirab kedua mempelai menuju ke singgasana kursi wiwoho dengan iringan gendeng amboto rubuh. Untuk itu kepada pratunggo atau juru musik amboto rubuh untuk mengiringi kirab pinanganten menuju kepada sitinggel atau singgasana kursi wiwoho. Kirab pengantin menuju singgasana kursi wiwoho dengan diringi beksan amboto rubuh oleh pambeksa penari dari Sanggar Tari Rumah Pengantin Redi Rangga Channel amboto rubuh. Inilah penampilan seni tari oleh Sanggar Tari Rumah Pengantin Redi Rangga Channel. Inilah gagahnya penari Redi Rangga, salah satu murid kesayangan dari penari nasional Didik Nini Tawang dari Yogyakarta. Iya. Terus menuju ke Sitinggil Sasana
Wiwaha dipandu oleh juru margi Bapak Abdullah Yanuri Turyanto. Sumangga langsung menuju ke pelaminan. Iya, kedua mempelai akan menduduki di singgasana sitinggil atau kursi Sasono Mulyo. Iya, diberitahukan kepada kadang-kadang para pangombyong pengantin pria dari Bedowo Jedak Sidoarjo Sragen untuk berkenan mengambil dokumentasi berfoto bersama kedua mempelai. Jadi seluruh keluarga dari Bedoyo Jedak Sidoarjo Sragen untuk secara bergiliran bersama-sama mendokumentasikan diri berfoto bersama kedua mempelai di panggung pelaminan. Dan selanjutnya kita akan dihibur oleh Orkes Campur Sari New Kalista. Kita undang sekali lagi Mbak Eka akan menyanyikan Ojo Dipleroi dan seluruh penyanyi berdiri untuk menari bersama. Iya, Ojo Dipleroi, inilah Eka Jaya dari New Kalista. Eka Sanjaya, ini salah satu penyanyi yang cukup fenomenal, tercantik di New Kalista. Iya, semua penyanyi berdiri menghibur para tamu undangan, khususnya pangombyong pengantin jauh-jauh dari Jetak di Benowo, Sidoarjo, Sragen, Jawa Tengah. Semoga terhibur. Ojo Dipleroi.
budaya pancene bener ngandhamu. Eka Sanjaya bersama para penghibur all artis telah menghibur dengan Ojo Dipleroi. Katur keluarga Paguyuban Jawa di Makassar dipersilakan menuju ke sasana pahargian sore ini untuk berfoto bersama kedua mempelai yang sedang berbahagia, sekaligus memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai yang saat ini sedang berbahagia. Dan sekali lagi kepada seluruh rombongan pengarak pengantin dari Bedowo, Jetak Sidoarjo Sragen untuk berkenan berfoto di atas panggung. Tamu undangan yang berbahagia, selanjutnya kami akan menampilkan penyanyi yang fenomenal dari koleksi New Kalista, dan dia seorang koreografer dan seniman. Inilah Redi Rangga bersama Mbak Astri dengan gending atau langgam Gubuk Asmoro. Mbak Astri Dwi Ayunda, iya yang cantik jelita. Mbak Astri dan Bu Ayunda dipersilakan untuk menghibur tamu undangan. Ya, kepada Mbak Astri dan Bu Ayunda untuk bersama Redi Rangga duet Gubuk Asmoro. Pancen yo isih latihan yo diguyu yo. Mboten. Isih latihan isih yo dedek-dedek sithik wajar. Suwi gak duet karo Mbak Asri Mas ya. Gubuk Asmoro spesial buat Bobo Nuryanto. Masih bersama New Kalista, kerja sebareng dengan video syuting Trisno Studio. Ayo joget Budi. Cek. Mas Selamat. Gubuk kae yen tak golek Kembal foto pisan nonggo. ning cekak kebak tulisan warna
Pak De Samsang bari nyanyi ya. Soyan mantu naga pakune. Yo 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 yo. Masukin Mas Redi. Aku kelingan kuku kae biyen tak goleren. Pak D kaget aku. Ya ada Salone kesalahan kobong. teknik. Nggih sekedap nggih kesalahan teknik. Mengganggu sebentar. Selamat datang Bobo Haji Abdul Rokim Suwarno Bobo, sesepuh dan sepuh saking Sungguh Minasa. Baji. Tanggal 6 jangan nganggur betul. Tanggal 6 ke gedung. Kamu temu manten toh. Ke gedung 45 Buswa. Kamu temu manten toh. Tanggal 6 isu. 6 isu. Mungkin jenengan aku bantu saya. Niki pripun Mbak kok salone jare bledos. Dadi kan bledos. Pun lancar kok, sampun tinggal campur sari mawon pun Mbak. Semoga engkang yang belum berfotoria silakan untuk menghadap maju ke panggung. Keluarga Sragen, keluarga Makassar, keluarga PKJ dan seluruh keluarga besar kedua mempelai
waktu yang tepat untuk berfoto bersama sebelum kita lanjutkan hiburan New Kalista. Bagaimana informasi? Sound system di depan sudah diperbaiki. Satu tes. Nah, tanpa mic ya, tanpa salon di depan gimana? Tes. Nah, lagi nyanyi karo Mbak Asri dadi anak kendala. Sound, Mbak Asri. sound Ora satu. sido. Ganti karo Mbak Putri. Selamat datang kepada para tamu undangan Miki kok di acara kurang bahagian ya? dan Kurang banter. acara pesta seusai panggih kedua mempelai hari ini. Selamat menikmati hidangan yang sudah Miki kurang disediakan oleh keluarga dan selamat mengambil posisi untuk berfoto bersama sekaligus mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua mempelai. Satu, cek, 1, 2. Eko. Cek sound yang di luar bagaimana? Satu nomor dari Redi Rangga dan Mbak Asri. Masih bersama Lamunan. Inilah persembahan dari New Kalista. Monggo, selamat datang. Sumripit angin ratri tansah angenteni setya najang telenge ati angen-angen tumlawong suwung ing wengi sepi tansah angranti tekamu doyai. Monggo Mas. Samudra pasangkan tanpa wangenan tresna kumring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar ambior ing tawang yekti sliramu kang dadi lamunan. Penak Mbak Putri ya, sambil joget siang masih bersama New Kalista. Doa spesial buat Kang Mas Turyanto. Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan
sliramu sayang. Cahyaning bulan kang sumunar ambiar ing tawang, yakti sliramu kang dadi lamunan. Apa tenang? Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan, tresna kumring sliramu sayang. Cahyaning bulan kang sumunar abyor ing tawang, yakti sliramu kang dadi lamunan. Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan, tresna gumreng sliramu sayang. Cahyaning bulan kang sumunar ambyar ing tawang, yakti sliramu kang dadi lamunan. Yakti sliramu kang dadi lamunan. Matur suwun. Satu nomor dari Radi Rangga dan Tia Asri, Mbak Asih ya? Iya. Dengan lagunya tadi Lamunan. Sebelumnya disampaikan kepada para sepuh pindah sepuh, khususnya warga sekitar Pahargian ini, mohon maaf atas miskomunikasi sedikit tadi ketika sedang berkumandang adzan zuhur, ada sedikit komunikasi dan kita sempat jeda, dan alhamdulillah semuanya sudah berjalan dengan lancar normal. Baik, kepada tamu undangan yang ingin menyumbangkan suara emasnya dipersilakan untuk hadir tampil di depan sasana Pahargian, di depan kedua mempelai dan menghibur para tamu undangan. Sekali lagi kepada tamu undangan yang punya talenta dengan suara emas untuk menyumbangkan lagu bersama Orkes Campur Sari New Kalista. Dan berikut satu nomor akan ditampilkan bersama senior daripada Biduanita New Kalista, Mbak Asih. Dan selamat siang, selamat menikmati hidangan untuk para tamu undangan. Inilah Mbak Asih bersama Orkes Campur Sari New Kalista. Oke, selamat siang semuanya. Yen kowe njaluk lebih, mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa,
Hendang ngomong apa tenyangga katresnanmu yen kowe njalo lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa hendang ngomong aja mbak kandhani karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu ya warna balas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Yen kowe njalo lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa hendang ngomong apa tenyangga katresnanmu yen kowe njalo lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong aja mbakandali karo selendangmu selendang biru sing ana ning ora ra bakalan mandane klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku selendang biru sing ana ning pundakmu luntur ra bakal makas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning kuku ilang bareng rasa tresnaku selendang biru gawe mati rasaku sembah nuwun. Terima kasih senior Mbak Asih dengan selendang birunya. Selanjutnya satu kehormatan kami mengundang Mbak Sawi bersama Pak D Samsung untuk tampil di atas pentas di depan pengantin menghibur para tamu undangan. Mbak Sawi, Pak D Samsung dengan rasa hormat lagi sangat sudilah kiranya menyumbangkan duet mautnya. Iya, Mbak Sawi, Pak D Samsung, silakan
maju ke depan untuk memberikan hiburan kepada seluruh tamu undangan di siang hari ini. Oh iya, lagi makan. Iya, nanti pada tahap berikutnya Mbak Sawi dan Pak De Samsang nanti akan tampil. Mbak Widya, silakan. Mbak Narti Widya untuk tampil menghibur kita semuanya. Kita masih dihibur Orkes Campur Sari New Kalista pimpinan Bang Jo atau Bang Jolego yang beralamatkan di Jalan Marwah, Jalan Dakwah, Makassar. Sekali lagi untuk Anda yang punya hajat, punya mantu, gawe acara dan lainnya, silakan kontak kami untuk mendapatkan hiburan dari New Kalista. Menurut survei inilah campur sari yang terpopuler di Sulawesi Selatan. Inilah penampilan yang kita tunggu, Mbak Narti Widya bersama New Kalista. Assalamualaikum, selamat menempuh hidup baru buat kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah. Sepiniro aku senengmu karo liyane arep cemburu kok dudu sapa-sapane sing awale perhatian ning akhire siramu sing malang ilang. Liyane pengen
raja dan ratu, menjadi raja dan ratu sehari. Semoga bahagia, sejahtera, sentosa, tercapai apa yang dicita-citakan, meraih keluarga yang syakinah, mawaddah warahmah. Allahumma amin. Oh inggih. Salajengipun minangkani pamundutanipun ingkang mangku gati keparenga ngabiyantara jumeneng ngaturaken lagu lestari katur penyanyi fenomenal yang sedang naik daun saat ini, penyanyi terlaris dan termahal, Eka Sanjaya. Ini request dari tuan rumah, pamundutanipun ingkang mangku gati Mbak Eka Sanjaya diharapkan menyumbangkan lagu Lestari. Tamu undangan, selamat siang. Selamat menikmati hiburan dari Campur Sari New Kalista. Inilah Eka Sanjaya dengan Lestari bersama New Kalista. Cek seru.
Satu nomor lestari yang sudah disampaikan oleh Eka Sanjaya sebagai penyanyi yang fenomenal, yang sedang naik daun, terpopuler dan terlaris, kabarnya juga termahal saat ini. Berikutnya kita akan tampilkan penyanyi yang tercantik se-Kabupaten Goa. Siapa dia? Seorang bidan. Dia juga penyanyi yang tercantik tetapi sayang. Metengan. Metengan tapi dengan istri, dengan suaminya sendiri. Kita panggil Mbak Asri, penyanyi tercantik sungguh minasa, bidan yang metang-meteng baik. Masih bersama New Kalesta pimpinan Bang Jo, Bang Jolego, Makassar, Sulawesi Selatan. Ya, kepada tamu undangan, selamat menikmati hidangan yang disediakan panitia. Kita masih dihibur bersama Orkes Campur Sari New Kalesta. Satu nomor Siger. Iya, nanti seusai Mbak Asri, penyanyi yang suka meteng-meteng ini, kita akan panggil Pak De Sugeng nanti ya. Oke. Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas ninggal lunga waktune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawange semu wis dikon lali kale sigaran
Terima kasih. Mbak Astri, penyanyi seorang bidan, penyanyi tercantik dari Sungguh Minasa Kota, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan. Baik, tamu undangan para keluarga besar Paguyuban Jawa Makassar dan kedua keluarga besar mempelai pria dan wanita, baik dari Jedak Sidoarjo Sragen maupun dari Jalan Sunu, Talo, Sulawesi Selatan. Kita masih dalam acara pahargian, acara panggih dan pesta pengantin Mbak Endang dan Mas Adi. Kita ucapkan sekali lagi selamat berbahagia untuk kedua mempelai. Semoga berbahagia, rukun, damai selalu, tercapai apa yang dicita-citakan, membangun mahligai rumah tangga yang syakinah, mawaddah, warohmah. Sebelum kita panggil Pak D. Sugeng, akan kami tampilkan penyanyi yang bahenol dan sangat menggiurkan, pendatang baru tetapi tidak asing lagi. Kita tampilkan Mbak Putri dan akan sekali lagi dihibur oleh New Kalista, campur sari terpopuler di Sulawesi Selatan. Kepada tamu undangan yang barusan datang, selamat datang dan selamat menikmati pahargian, panggih dan acara pesta ya sore ini, pahargian ini, dan selamat menikmati hidangan yang disediakan oleh keluarga dengan rasa gembira. Inilah Mbak Putri New Kalista. Pak D. Sugeng siap-siap setelah acara ini untuk tampil membawakan lagu menghibur tamu undangan sekalian. Ingin ku menangis saat ku
persyaratan darinya dari Mbak Putri. Pak D Sugeng semoga berkenan menyumbangkan suara talentanya di kesempatan sore ini. Jam semakin berputar, namun kita semakin asik mendengarkan rangkaian lagu-lagu yang dipersembahkan oleh Biduanita, koleksi dari Orkes Camursari New Kalesta. Kepada Pak D Sugeng kita sambut untuk menyumbangkan satu nomor diiringi New Kalesta. Semoga matur suwun Pak MC. Disragenke, ayo ganti kendang miring dikoplo lali janjine Kang Mas Kusudadi. Ayo rasa suwe-suwe karo Mbak Astri wae, ndek ping wis iki karo Mbak Putri saking Mbak Astri. Kang Masku Mas Dadi, engko siji maneh kaku Mas Taman ku arep nyanyi. Disragenke kendang miring langsung separuh dikoplo. Ayo, sepuluh nih Pak MC. Kang Mas Kemul. Ayo, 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 ayo. Cokayo, cokayo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangmu nganti lingsir srengeng ngene ana kene aku nunggu kowe ya Mbak Strio. Jiwa, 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 lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo Mbak Asri. Sapa sing gak gelo? Yen kowe dandan sampean ora teko. Pak MC, pokoknya lagu itu dipecah-pecah, yo Arab, yo Inggris, yo Jawa. Mantul, cocok nih. Engko nek dik arek terus wong do ora rame rada joget. Ayo Mbak yo. Seragen aja nganti ilang. Aja nganti ilang. Ayo. Janjane kowe ning Suwangga, Mbak. gelagamu saja nyurigani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya ye ye iya digayang yo asik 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 ayo Mas Taman takon nyanyi ayo Mas coket yo dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning
jiwa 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 lali janjine kandhane alusane mangkelake sapa wong sing ora gelo bacot dandan Mbak Sri kowe ora teko sing salah uga aku. Sing salah sapa? Pak Yepi, kuar nyanyi. Ayo, janjane kowe ning jalan Sunu Mbak, Lorong 3. Sajak nyuringan. Sesuk atiku sujono kowe kencan karo penyanyi liya. PMC siji maneh Kang Masku Mas Taman iki arep nyanyi bola Bali. Gandeng dik bengi iki njaluk gak tak kekno. Iki tonggone manten. Oh. Tonggone Sragen. Ayo srengenge Pak Ebi. Ra isin kowe tak jalukno. Monggo Mbah, monggo dilajengke. Matur suwun Pak De Sugeng. Wah, suarane jan sragenane jan mantep tenan. Sampai gunung ya. Monggo. Mangke kelajengaken Komandan Paryono samenika. Nggih, semoga. Caping gunung ya. Sugeng rawuh dhateng para tamu, para undangan ingkang minulya, semoga sugeng rahapi punapa ingkang kasamaptaken dening keluarga. Menika pasugatan saking Orkes Campur Sari Kalista ingkang dipun pimpin dening Kang Jolego.
bisa nyawang gunung desa dadi raja dening ora ilang gone padha lara Matur suwun batur Mbah Kakung Tamam ingkang sampun paring lagon Nyidam Sari Caping Gunung. Salajengipun tanduk. Oh tanduk. Oh monggo sepindah. Salajengipun mangke Komandan Paryono kalajengaken Kang Mas Indra Jaya saking BSS nggih. Sumangga Eyang Kakung badhe ngaturaken setunggiling gendeng malih. Tasih sesarengan kalian orkes campur sari New Kalista. Nggih, samangke kowe njaluk apa? Dateng tresno kowe kudu njaluk vitamin iki. Aja kowe dhewe, ora cocok. Pokoknya sampai siji gak oleh, kudu njaluk vitamin. Monggo. Nggih Pak MC. Nggih, monggo. Ayo, sing tak njaluk sapa? Terserah awakmu. Swadha sawet Sembarang. Nggih. Semoga Eyang Kakung Taman badhe ngaturaken lelagon hiburan ing sonten menika mangke kalajengaken Kang Mas Indra Jaya Inggih siap soko kemawon. Semoga sugeng rawuh katur para tamu undangan, para sepuh pinusepuh, aji sepuh dalah para kadang werda tumaruno khususipun kagem Kumbakarna ingkang makarya sugeng siang matur suwun sedaya ingkang semut dipun samukawisaken. Kepada para undangan selamat menikmati hidangan yang disediakan keluarga. Kita ucapkan selamat berbahagia untuk Mbak Endang dan Mas Adianto yang menjadi raja dan ratu sehari. Semoga berbahagia, sehat sentosa, sejahtera, tercapai cita-cita, menjadi keluarga yang syakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Amin. Inilah gaya Sragen Asri bersama New Kalista. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ranan kang tresna janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing ranan kang uyuh Rasa tresno Pamujiku wong ayu muga sliramu ora bakal lali najan sepindu tresnamu bakal tak tunggu hae Tresno iki
nirwani ngawake dhewe wis ragen ya. Tresno iki Pak De Nuryanto, siap-siap Pak De Nuryanto. saya suwe saya nama Tresno Waton kowe ra bandingake najan aku wong ora duwe. Matur nuwun Pak MC. Matur sunuwun Eyang Kakung. Suwun matur suwun dateng Eyang Kakung, Eyang Tamam yang ingkang sampun paring hiburan dateng para tamu. Kita tasih wonten ing pahargyan pinanganten Diah Endang lan Kang Mas Adianto. Salajengipun katur tindak ngajeng Kang Mas Indra Kelana ya, pendekar PSHT. Mugi-mugi keparenga paring sumbangsih suara Mas untuk menghibur sedulur-dulur Sragen dan sekitarnya yang hadir di kesempatan sore ini. Kang Mas Indra Kelana, pendekar dari PSHT, keparenga memberikan hiburan. Monggo-monggo. Salajengipun mangke Kang badhe majeng menika Pak De Nuryanto, siap-siap kemawon Pak De Nuryanto. Masih bersama New Kalista. Nyuwun Sido Rondo Mas. Nggih. Mangke sasampunipun Mas Indra Kelana, Pak Komandan Paryono, baru dilanjutkan Pak De Nuryanto nggih. Oke, masih bersama New Kalista. Biyen kula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing ganteng kaya aku iki. Oh yeah. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora murung saiki dadi rondo. nanging piye kabeh iki wis sebacok ibarat kupon ra bakal dadi seko mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa Kabeh mau ora perlu diketuni. Janjiku mbiyen aku sagung ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone Ora kena prawane tak anteni rondone. orang kira sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan
Nyanyi bersama Yukalista. Yukalista. Iko Bonema. Terus, monggo. Kaya aku iki pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo Nanging biyen kabeh mau wis kepacut mas ibarat bubur bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sagung ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone ora ngira sliramu sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwon sing gedhe pangapuramu andhong tresno bebojoan selawase andhong tresno bebojoan selawase nyuwun setunggal meleh Mas Oh nggih, monggo, monggo. pupuse nelongso Nggih, mangke kelajengaken Komandan Paryono mangke. Semoga Cindan opo iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung ati rasaku lemes rungono tangisku becike kowe lunga sangka uripku beri besan rengge lintangi angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis takdirku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu boyo ngono ta Put jane yo ora nggur lagu iya
sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara monggo Mbak Putri sesek ning jero dodo pancing larake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu kamarmu sing rasa tresnaku ya opo iki satenane takdirku sing nyawabe sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku lan mas rungono tangismu becik kowe lunga saka uripku bari basen rengge lindangi angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu New Galista dikeplokne no Mas sesek ning jero dodo pancing
kabeh. Wis kadung mati rasaku, awas rungono tangismu. Denceng kowe lunga sangka uripku. Paribasan rangge lintangi angkasa kowe teka gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku, pilihane wong tuaku. Becike kowe lunga sangka uripku. Sepurane yen gawe lara atimu. Matur sembah nuwun Pak MC. Matur suwun Kang Mas Indra Kelana, pendekar PSHT. Sugeng rawuh, sugeng kerapi menapa ingkang dipun samaptaken dening keluarga. Tasih kaipur dening Orkes Campursari New Kalista. Saderengipun inggih ngangeti wekdal sansaya sonten sumangga Pak D Nuryanto dalah ibu keparenga nyumbang sekar mangke kalajengaken Bapak Paryono komandan saking Polsek Talo. Sumangga Pak D Nuryanto dalah ibu keparenga nyekar. Tasih kaipur dening Orkes Campursari New Kalista pimpinan Banjo Makassar Sulawesi Selatan. Sumangga Ibu, pundi Ibu? Sumangga Pak De. Lah iki ibuke ning kene kabeh lho. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun tumut angregengaken swasana pragian. Inggih minangkani among rawuh khususipun kagem among rawuh lagu niki Jambi Saya, mudah-mudahan dados Jambi Saya. Dibawani sik Mas Kalulut. Marang sira kang satuhu rina wangi dadi ati prasaja tur bisa momong. Monggo dawahipun Kalulut, monggo buke dikancani. Langsung jane kurang cek
rasa gendhi sing ngecawi abunga susah tak lakoni sepeting madu yode wae mauni tak rasa gendhi sing ngecawi abunga susah tak lakoni dilanjut dangdut jare Mas. Dilanjut dangdus. Monggo kayaknya tanduk malih menika. Mangke kalajengaken Komandan Paryono. Kerinduan. Untuk para karang taruna di Ujung Pandang Baru, Talo, silakan berfoto-foto bersama kedua mempelai sekaligus memberikan ucapan selamat berbahagia. Sekali lagi untuk kaula muda Karang Taruna Talo, Kumbakarno Karang Taruna, dipersilakan untuk sama-sama mengambil dokumentasi foto sekaligus mengucapkan selamat berbahagia kepada kedua mempelai. Silakan Karang Taruna Kecamatan Talo sambil dihibur Orkes Campur Sari New Kalesta. Oh yeah.
kasih sayang darimu. Segeralah kembali pada diriku seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menunggu. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali. Supaya kita dapat bertemu lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Tenangkan
Pak Nuryanto saking Dayak nggih telatah Biringkan Naya Makassar Sulawesi Selatan. Tasih kaipur dening Orkes Campursari New Kalista Makassar Sulawesi Selatan surupaya membuktikan New Kalista Campursari terpopuler di Sulawesi Selatan. Semoga salajengipun badhe katuraken gene-gene hiburan seragenan menawa langgam menika. Katur Komandan Paryono sumangga jumeneng. Nggih. Pak Komandan sumangga menyatu bersama warga. Masih bersama New Kalista Makassar. Duet kalian sinten Pak Komandan? Oh, Bu Narti sumangga. Semoga mangke kelajangan seragenan, pokoknya seragen tidak pernah padam. Engkang kepareng nyumbang sekar siap-siap kemawon sasampunipun Komandan Paryono. Katur para among rawuh, among tamu keparenga tindak ngajeng saperlu foto-foto sesarengan pengantin. Katur para sepuh bini sepuh, among tamu sumangga caos cek ayo buat dalam foto bersama. Monggo digoyang. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi rondo kepling ngati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem kancane. Oh yeah. Opae apa tendo? Dijeti, Pak. Ada deh. Asik. Topil wong wegan golek omongan. Niki blonjo napa mbayu abade pindahan. Ampun kalau mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran 10 dino. Anyar tenan iki. Awan-awan lunga blonjo ning pasar kliwon. Keprawan rondo kanggoku angge sami mawon. Ning semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng. Jok sumelang biar janda tahan banting. Semoga. Yuk, yuk, yuk. Haji Nur Rondo kepling. tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kati ngaren tindak wae ora numpak taksi
Batur ibu-ibu among tamu ibu-ibu semonggo foto sesarengan pengantin katur tindak kajeng katur ibu-ibu among tamu awan-awan lunga blonjo ning pasar pae awan ronde kanggoku gak pate penting Ning sawaran mas tuku gelang apa anteng-anteng joso melang minyak ganda tahan banting Matur suwun salajengipun Pak De Sulio kalian Mbak Eka Sanjaya menapa gendengipun Manis. manis ya. Katur para tamu para rawuh ingkang nembe dumugi wonten ing papan menika sugeng rawuh sugeng mahargya pahargyaning ten menika tasih dipunipur dening orkes campursari New Kalesta Makassar Sulawesi Selatan. Katur ibu-ibu among tamu, ibu-ibu among tamu semonggo foto bersama lan keparenga sami-sami lelipur jejogetan semonggo. Iya, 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 iya. Masuk. manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manis dek ngungkuli madu saya bisa rontoke jantungku Terima kasih kepada tamu undangan yang sudah berkenan berfoto memberikan ucapan selamat. Ngalor kidul sampeyan gawani kendul. Masuk. Bang mati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe
Matur suwun Pak Desa Liyo. Putra Bungkro. Kapitasanipun.
maju kabeh. Matur sembah nuwun. Menika napa wau? Gendhinge napa nika? Jago kluruk nggih. Oh, petelet pungkur nggih. Nggih. Nggih, sragenan tenan. Wonten pamundutan mendung ireng Kutha Ngawi nggih. Kijing miring. Nggih, lagune Kang Mas Dadi monggo. Kang Mas Dadi. Lagunipun Kijing Kijing miring sumangga. Nggih. Sumangga Kang Mas Dadi menika Ketua Cabang PSHT Kecamatan utawi Kota Makassar. Kijing miring. Mangke kalajengaken mendung ireng Kutha Ngawi. Inggih. Langit mendung Kutha Ngawi nun ngapunten. Menika pamundutan saking pangombyong pengarak pinanganten kakung. Nggih ngapunten Pak Misi. Iki beban iki kali Sragen, ke wong Sragen gak gayeng. Mas Taman. Nggih gayeng ke Pak MC. Bar niki mengke dipleroki Mas Bapak Indah Met. Sumangga. Ayo Mas kijing miring, ayo Mas kijing miring, ngetar beling ulon, apa sadyane galakon. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas kijing miring, tasur-sur dadi selawe, jupo papat kari selingkuh. Ayo Mas, penak-penak miring. Ayo Mas, kijing miring. Pring mulung dilancipi, senajan urung kok wis ngicipi. Ayo Mas, penak-penak miring. Ayo Mas, kijing miring. Tebak ting calone, Jare kapok kok jaluk meneh. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas penak miring, darati sampirne, aku pecah kok ra ngampirne. dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Ayo Mas Uten, Dari goyang. mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Gaya lemu-lemu, ayam yen nuju ketemu. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta Mas, dari mata turun ke hati. Sakwiti Mbok De tinggal katresnan, nggih. Diseragenke ninggal katresnan, Mas. Monggo dilajengke mawon sragenan ninggal katresnan. Katur para tamu, para rawuh sami ingkang tansah kinurmatan, sumangga sugeng sonten sugeng angresepi menapa ingkang dipun samaptakaken keluarga sinambi midhangetaken gendeng-gendeng hiburan saking Orkes Campursari New Kalista Makassar Sulawesi Selatan. Kapok wae ditagih. Nyoh kono. Tagih. Sumangga langit mendung Kutha Ngawi sinten panyanyi. Oh sik, iki anu ninggal katresnan sik ya. Oh gitu. Nggih, mangke langit mendung Kutha Ngawi kita pamit. Sumangga kita gayangaken saudara menika. Hier.
Monggo Pakde. Suwun rina lan wengi muga-muga Gusti dijabahi sok kapan kamu bali bisa kumpul-kumpul kaya doe ngoni ajaran ora apa-apa Pakde, sepenting belajar. Ojo lali pawelingku buka monong mas janji-janjimu aku kang satyasa tuku tak anteni nganti saelengku yo nanging sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora preso aku kudu tanggap karo sapa tak suwun rina tuntun aku ya ora iso. Ya ngono, kowe kudu belajar, Pakde. Kayang Aja lali pawelingku. Kok monong mas janji-janjimu. Monggo Pakde. Aku kan satya satu. Anteni nganti saelengku. Emosi ya Mas. Gayeng tenan iki. Setunggal lagu malih saderengipun mangke wonten adzan asar, mangke cedas kedap. Samenika tinggal.
Langit mendung kutha Ngawi menika pamundutan saking sedulur saking Sragen. Sumangga setunggal lagu kapeksa kita jabel sawetawis samargi kumandang adzan asar menika ngurmati minangka sesami muslim.
saya pun angsal. Codro ini terus masuk. Di mau kan dereng angsal saya ngomong sholat. Mesti kebut biru. Nggih, mesti kebut biru. Alhamdulillah. Selajengipun kegandengan wanci sampun sansaya sonten ing pramila ing mangke pinangatan kekalih badhe kakirep dhateng sasana Palereman. Datang para tamu, para rawuh, para sepuh pinesepuh, haji sepuh, para kadang merdo lan tamaruna ingkang tansah lumintusih rahmating Gusti Allah taala. Sumangga kita atur pandonga mugi-mugi pinangatan kekalih tansah pikantuk sih ridho rahmating Allah saged kasembatan menawa ingkang dipun sedya bangun balai griya, bangun balai wisma, ngayahi kewajiban minangka keluarga ingkang pangajap sageta sakinah mawaddah warahmah. Sumangga kita iringi kanthi gendeng kebogiro kirap pinanganten dhateng sasana Palereman. Alon-alon lampahipun sang pinanganten dateng Wisma Palereman kairing juru adat Sumbaga inggih menika Ibu Narti lan Ibu Lia Safitri minangka juru Sumbaga utawi pangarah adat penganten Jawa. Alon-alon tindakipun sang pinanganten dhateng Wisma Palereman bilih adicara panggih ing dinten samangke sampun badhe tumugi paripurna nanging adicara pawiyahan pahargyan hiburan ing sonten menika tasih dipun lajengaken malih ing pramila dhateng para sepuh pinesepuh para rawuh sami kaparenga tetep tasih lelenggahan ingkang kanthi sekeca sinambi midhangetaken gending-gending hiburan ingkang dipun samaptakaken para wadyabala seniwan seniwati saking Orkes Campursari New Kalista. Inggih sang pinanganten sampun lumebet dhateng Wisma Sasana Palereman ing pramila para juru Sumbaga ingkang pinanggenah angruwat pinanganten keparenga anglajengaken anggenipun paring pangerah dhateng pinanganten supados lukar busana. Baik hadirin tamu undangan Bapak Ibu sekalian kadang werdo dan tumaruno yang masih setia dalam pahargyan ini. Sore semakin sejuk dan waktu terus bergulir, tetapi jangan khawatir. Para biduanita dari Orkes Campursari New Kalista masih siap memberikan hiburan yang terbaik untuk pahargyan sore ini. Memenuhi permintaan dari sedulur, dari para tamu, khususnya dari keluarga Sragen yang dari tadi tertunda karena proses. Dan sekarang akan kami penuhi dengan mempersembahkan mendung apa tadi? Sudah mendung Kutha Ngawi menika pamundhut ingkang tertunda. Ing pramila sumangga Mbak Narti samangke sasampunipun inggih paripurna anggenipun kula wentah pinanganten keparenga medal sawetawis asa perlu ngibur para priagung, para pepunden
para sedulur inggih menika Mendung Ireng Kutha Ngawi. Ayo. Nggih. Mbak siapa? Mbak Narti. Mbak Narti. Njaluk. Oh, sing nyanyi Mbak Eka. Sing nyawer sapa? Sedulur Sragen. Mbak Narti njaluk gending lagu. Ayo Mbak Narti, apa kowe sing nyanyi dhewe apa penyanyine? Lukar manten, pripun nggih? Ayo. Sembarang saiki rasa suwe-suwe jare tendone bayar. Ki gandeng nyanyine go enek ditunda siji sik Mas. Monggo saged. Ayo dipleroki Mas. Rasa suwe-suwe kok bar iki loroki Mbak Narti. Nggih, Mendung Kutha Ngawi katunda. Ayo dipleroki sik Mbak. Engko bar iki Mbak Narti ditunda. Sumangga dateng para rakyat. Ayo dikoplo wae randang gayeng ngono. Lelagon pangipuran saking orkes campursari Kalesta. Mbak Narti, engko sing nyanyi bar iki Mbak ngenteni sik. Ayo. Ayo Pak De Solet, darene Pak Eno, Haji Sawal. Ayo karo Mbak Putri. Iyo. Ayo Pak Eno. Iyo. Ayo Mbak Putri. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Yo Mbak yo. Boyo sing eling iku budaya. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Yo Mbak yo. Mengkoke keri ing jaman. Boyo sing eling bapak Mas. Iku budaya. Sampeyan njaluk gending lagu apa Mbak Narti? Ayo sing iki mau nyawer Kutha Ngawi sing nyanyi kalau sampeyan Langit Mendung Kutha Ngawi. Sing nyawer Mbak Rini istrine Mas Agus. Nggih mengke bar ati lega pisan dadi Mbak Narti mau Langit Mendung Kutha Ngawi. Ayo Mbak, ayo Mas. Matur suwun Mbak Rini. Berkah barokah selalu nggih. Ngapunten Pak MC. Ayo, kok usah suwe-suwe. Iki nanti koplo.
Kutha Sragene sombene mulih. Mas Slamet. Bar iki mau besan, bar iki engko besan. Ngapunten. Oh, ada orang meninggal. Pelan-pelan. Ada orang meninggal. Mari pulang, mari. Ojo dhisik, sabar dhisik. Iki soalnya satu lagu wae to. Iki besane arep mulih ning Jawa, nggih sangu selamat sanga Jawa utawa kene kenyalan apa-apa. Amarga besan. Salone dipateni wae sing ujung to, kene wae. Iki amarga apa besane mau pulang ke Jawa, minta atiku lega. Supaya apa?
anake wis lega wis dadi temanten. Engko muga-muga dadi sakinah wa madah warahmah. Ngapunten ya. Oh, aman. Oh, masih jauh ya. Lanjut Mas, lanjut. Masih di rumah sakit. Cek. Tapi siap. Ayo Mas, lanjut Mas. Oh iya, Jadi atiku lega, iki jalukane besan. Ayo Mas. Ayo. Ngapunten Pak MC. Yo, atine lega. Gandeng Mas Mul dan Ibu, muga-muga kayak selamat, sehat, ora nang apa-apa. Amarga Mas Mul, muga-muga pulang ke Makassar sampai Jawa selamat, mboten enten nang napa-napa. Ya ada. Ayo Mas, monggo. Ayo nyanyi sapa? Yo. Mas Mul, pun lega Mas. Di dokter oleh video shot yang terus serius. Kuwi ra nyawer gak etung kowe. Sing tiba. Goyang yo. Aduh. Susu tengen. Susu tengen. Susu tengen. Susu gede. Susu gede.
Pak Demul. Sampun arek. Iki nggih sangu ning Jawa, apa meneh Pak Demul? Menika ngomong siji wae. Sawere akeh. Napa Pak Demul? Sampun iming-iming Mas Pak Pur. Iming-iming mangke Iming-iming kalajengaken kalah pamundutanipun Mas Alek. Oh nggih, napa? Kalah. Kalah. Nggih, Niki penyanipun Mbak Asri mangke. Oh Mbak Asri. Iki miming Pade Dudo. Oh nggih, Pade Dudo. Iki tombo kangen Pak. Oh nggih. Ayo, iming-iming Pade Dudo iki pengin bersama Mas Pul ngapunten iki pun sukane jenengan pun lega. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah kau tawarkan, yang ada hanya celaka, karena hati kau sakiti. Baik sudah, cantik juga sudah di matamu. Musim panas kehujanan, tak bawa payung. Musim hujan kepanasan, payungnya jebol. Apa saja dirimu, selalu dalam keresahan. Bersama Yukalista video sedang Tresna Ceria. Kau janji bayar utangnya. Kau tawar-tawar, aja semua
musim hujan kepanasan. Piye to wi? Musim lolap-lolo. Lolap-lolo. Payunge jebol dapat saja diriku. Piye? Mas kalah Mas. Sing request kalah. Mas Dadan. Baru Haji siapa? Kalah Mas. Mas Salek. Lagunya apa? Kalah. Kalah. Kalah main apa ngalah judi? Kalah main. Kalah main. Kalah saweran yo iso. Kalah main yo iso. Ayo. Kalah cewek saingan. Kalah saingan. Kalah saingan. Ayo. Mbah. Mas Salek di Mas Salek. Mas Salek rasa suwe-suwe iki arep enek ndang bar. Kok nek gak sida ganti seraginan. Pupung gayeng-gayenge lho iki. Nanti Mas Salek nek gak enek luka hati luka diri. Ayo. Kalah mawon kalah. Kalah endi? Sing nyanyi gak enek to. Oh Asri, tapi sing njaluk endi? Iya Mas Dadang. Mas Dadang. Mas Danang cepet dang rene. Dang rene. Nek gak ganti luka hati. Ayo. 3 lagu lagi. Kalah. Mbak Sri 2 lagu buat 3 lagu. Oh iya, sing nyanyi sampean gak usah suwe-suwe. Ya, bagi yang ingin menyumbangkan lagu, ada kesempatan 1-2 lagu lagi. Kacau
Monggo Pak De. New Kalista. Terima kasih. Hari semakin sore tetapi masih ada kesempatan 2 lagu lagi. Tuan rumah dalam kesempatan ini berbesar hati ingin menyumbangkan lagu menghibur seluruh hadirin undangan handetolan yang masih setia dalam pagelaran panggih dan pahargian di sore hari ini. Terus kita masih melanjutkan acara ini. Satu nomor dari tuan rumah menyumbangkan lagu dan akan diiringi oleh orkes campur sari yang populer di Sulawesi Selatan, New Kalista pimpinan Bang Jo dari Makassar, Sulawesi Selatan. Iya, bersama Mbak Lina dan diiringi orkes campur sari New Kalista pimpinan Kang Mas Jolego yang cukup fenomenal. Dan untuk Anda siapapun yang punya hajat, punya pesta, berkenan dengan hiburan, hubungi langsung Mas Jolego sebagai pimpinan orkes campur sari New Kalista. Iya, langsung kita lanjutkan 2 lagu yang terakhir. Iya, langsung Bu, langsung karena waktunya sangat terbatas, silakan. Satu lagu mohon. Satu lagu dan ini lagu yang terakhir untuk perhelatan di sore ini. Semoga terhibur bagi para tamu undangan dan seluruh keluarga besar di Sunu 3 di Talo, Makassar, Sulawesi Selatan. Kami selaku penata acara dan MC di sore ini mengucapkan terima kasih. Mohon maaf bila ada salah tutur kata. Dan inilah lagu yang terakhir, kita nikmati New Kalista. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tung keripik. Kalau gigi sakit bukan
terima kasih. Oke, terima kasih. Lagu yang super terakhir. Luka hati, luka diri, dan kita berpisah sampai di sini. Semoga kita ketemu di lain kesempatan.
Sekali lagi terima kasih segala perhatian dan doa restu untuk pahargian panggih dan acara perhelatan sore ini. Sekali lagi selaku MC dari New Kalista Orkes Campursari Populer di Sulawesi Selatan, kami mengucapkan terima kasih dan kita ketemu lagi di kesempatan yang berbeda dalam nuansa yang lebih berbahagia lagi. Terima kasih, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.